Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinangki. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos inggih mawi ira-iraan. Kopo Kendiri Meguru seri perangan Padak Warak Mbalelo. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi. Wontene Pranoto Pakliran dipun tindakan Dimas Suyono sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak.
Lekting katindahaken Dimas Ladu Aldiansah wontene pangrengga busana katindahaken Dimas Agus Wijanarko binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo kanthi pangliing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranata gendheng katindakaken Dimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara katindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindahaken Dimas Ari Semprul Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa-kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan nggambaraken wonten ing Desa Dengkek. Susanto dipun paragani Dimas Bagong Sutrisno. Wiranti katindahaken Mas Menik Widyawati. Wondene para kanoman karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun nggambaraken wonten ing Desa Ndara Kandang. Joko Lodang dipun paragani Roko Mas Andi Prastyo. Joko Pilang katindahaken Dimas Abi Rojali wondene Mbok Surti kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Panti Ngerang. Sunan Ngerang ing dalu menika kaparagani Roko Mas Judek Prakoso. Nyai Ngerang katindahaken Mas Uut Sutriana. Pulo Jati dipun paragani Dimas Eko Pranoto. Adipati Cokrojoyo katindahaken Roko Mas Anom Suharyanto. Sunan Mulya dipun paragani Dimas Beguk Wiyanto. Wondene Pathak Warak kaparagani Roko Mas Andi Suratmin. Roro Yono kaparagani Mas Diah Maharani. Wondene Roro Pujiwat katindahaken Mas Tata Wulandari. Salajengipun gambaraken wonten ing Pulo Seprapat. Kilodang Datuk dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Kethek katindahaken Dimas Bagus Suyanto wontene Joko Murdo kaparagani Roko Mas Agus Plompong. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindahaken trio pelawak Wahyu Manggala. Cak Sendor Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken Siciu Arum Somplak. Kabiyantu Siswak Indah Kalola.
Mekaten kula wau para kadang budaya sutresna. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Dun.
mula ladi kelawan aku ae. Ya ora. Saiki papan ana ing sentok, tak ladeni kakak kulo bareng karo aku. Yen kaya ngono ayo. Lampune kaya dipateni. Padahal yo bebayani banget. Lamun tangga teparo kae padha ngerti. Nek ana sawetara ora bakal tak pateni. Sebul. Sisih kono. Yo. Tak sepule. Saya awan-awan ojo kelonan ngene Pak. Semaya. Ini piye ngene iki? Wah. nganti mbah-mbahan. Tak kira bojoku nek sisihku. Yo arep tak rangkul kok ora ono. Kok menawa ning mburi. Coba tak dilihane. Nanti sisih ngono kok jebol. Tulung! Tulung! Aku jalan dulu. Iki wis wengi. Sedelok meneh yo esuk. Lah ya kok bunga-bunga. Wis ora wengi bengak-bengok. Sampean yo kaget. Yo kaget ta. Aku sing ngrasakno dhewe yo kaget kok. Lha apa bengak-bengok ya to santo? Lho. Iki kan isih wengi. Sewengi. Aku turu karo bojoku. Lho, bojoku ora ono lho. Lah, mata kok uang. Bojo ora ono mah celuk iki. Hei, ning guri paling. Ora yo, Lek. Ning mburi wis tak tiliki. Yo ora ono bojoku. Uyuh. Sisih omah tak tiliki yo ora ono. Ora ono. Menawa ae ning warung. Golek jamu. Iki jam pira kok ning warung, Lek? Waduh, Jam 3:30. Wong iki sedelok meneh yo esuk. Lah yo. Durung ana warung buka. Jadi cilik-cilik delok nek. Rewangi, Lek, rewangi golekno. Apa musuh beras apa piye? Ora yo, Lek, ora. Bingung aku antek kok. Lek. Piye, Lek? Wangi golek. Lah CCTV dicek. CCTV. Ana apa ora? Omam. Kok kaya wong sugih ae. Aku iki yo wong melarat kok CCTV. Ora duwe ya? Wah cilaka iki. Apa? Ana apa, Pak? Ora ana, Pak. Ono apa, Lek? Ngene iki apa? Gede kono mau mak jebol apa piye? Ora. Wong gede-gede ku dhewe kok tak jebol. Dak kiwan. Gele. Mau jebol ora? Ora. Waduh. Wah. Dicolong wong. Malah iki. Dulek, Lek. Piye? Duya. Oh ya. Diguleki iki jebol.
ilang. Malah ora digoleki. Muen kelakon gelut aku dijotosi yo. Bojo pinggane sigarane nyawa. Wis to lek aku iki manut sampean ayo. Rewang-rewang ana golek ana bojoku. Yo. Lho kowe piye? Aku jero tulung. Lanang ta wedok? Lah aku iki wedi dijotosi kok. Dijotosi. Wah bener ra Ora sumbut jangan semono lho. Santo iki tungaler santo. Ngidul santo. Wetan. Santo. Kulon. Yo santo. Kuwi piye? Sakwise aku duweni bojo yo beda lho. Ngene yo. Ngene to. Piye lek? Gegol iki ana maling sing duwe alu nggo alu, sing duwe gaman bareng dengar digowo. Sekolinggis. Nggo linggis. Sekolinggis. Goleki bojomu. Ayo lek. Kabeh para bau. Siaga makarya ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Tadya. Ora wedi. Mbak Gajah. Gajah. Sampeyan lek aku sing iso. Ayo aja dikangelan to. Tadya. Bilang. Piye? Lho ki mau mlebok ning guri mesin mbok colong ki apa? Sego. Heh, Sego. maling arek maling sego. Wis mau colong apa? Oh, wedokan. Piye? Kang. Luwe HP ku nyolong sego. Ah, ya enak wedokan. Lah mbok colong wedokan mbok pangan apane? Kurang ajar. Di. Apa? Apane? Nggo kompor. Mbok colong kuwi mbok pangan kuwi ora wareg malah pegel kabeh. Iki rak mari sehat. Sehat apane? Oh. Gajah sedina ping 3 lek mlaku ngene kuwi. Wah, anggap suhut tapi ya. Ora mangkat iki. Kul meneh lho. Malen sepisan. Pokoknya anggere terus-terus to. Ngene wis. Pencor. Ora mangkat iki kan. Iya, aja tiru. Lomprahe maling ya bondo donya, ora nek kowe wedokan. Lah timbang maling sego. Lah bondo donya kanggone apa? Nggo tuku beras. Beras. Nek dadi beras, Ya di
Dadi sego. Lah iya kesuwen nak mangan nyolong sego. Sik. Lek ku mlayu iki mau roh wong ta ora? Ono jerit-jerit bojone tangi. Bojone tangi bengok-bengok. Tenan? Cah. Piye? Yen bojo ora trimo, iki urusanmu, ya. Ayo cepate. Mas, semben sampean sing kuwae. Sik. Aku tak ngoyak maling. Wis minggir aku tak ngoyak maling. Koyak apa? Maling. Maling. Heeh. Sing dicolong apa? Nang dengkek iki lagi ana kemalingan. Ora bondo lan donya. Nanging bojone iki lho ponanku Santo. Di ponakan sing di. Lah iki tok lho goleki kowe. Aja to sih. Iki bojone kok malah. Aku tak nyuri lek. Aku nyuri wae. Kowe ngerti ora? Lanang kok ora waninan. Aku iki wedi kok. Kandangmu lho. Ben rembugan sik. Ini api-apian aten. Sampai nang ndi iki? Iki nom-noman Ndara Kandang iki do jagong do lumpuk. Yen ngono maling kuwi mlebu nang desa Widara Kandang. Mergo kowe ngerti maling mlayu ning Ndara Kandang. Heeh. Enak. Piye, Kang? Penak-penakan. Piye penake? Ya, Heeh. umpama kowe tak wenehi ngerti malinge sapa, jenenge sapa, kira-kira nek kecekel mau apa? Lho tak cekel, tak gebuki tak iya, Cah. Tak gebuki. Tenan. Dono lah gubukane iki. Kowe dewani ta ora? Ora masang nek. Sing nyolong Kakang Lodang ya tunggale kancaku. Wah, komplotane maling iki jebule. Ora usah kesuwen. Gebuki. Iya gebuki.
iki dhewe apa? Ora ana umur tok. Kabeh. Hei, wah, kabeh, lanjut. Waduh. Hei. Sing ana nek jambean. Rek nang dhuwur. Maksudnya ora ngono. Kabeh. Kabeh. Ya. Api kok kurang mlebu kidul api kok malah. Iki sing jenenge formasi ketek-ketekan. Kancamu kurang ajar, Pak. Gitu. Mosok kancaku diutek-utek. Gitu. Sing dhuwur di. Nang dhuwur. Blek lho. Sing dhuwur nek sita. Kowe iki nang dhuwur. Dhuwur lah kan mlayu ya jeblok. Salah kono ketak kete. Dapat no. Iki mau diotak-otak. Nek ora apa-apa, Sak. Ngomong ngene ora apa-apa, Sak. Maling. Ojo sita iki. Ora tangi.
Kacau iki. Alon-alon
Kandhani. Kok ora awan loro ancan. Wes tinggal ae. Tinggal. Lho, iki senior iki kita. Ngomong promosi Mas.